Sinuwun menapa paduka badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak ikhlas ngaya yayi. Atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendraning pun kakang. Tobat nanging punika putra paduka do sinuwun ora sah ndadakaken gunem kang tanpa guna. Mara gage wenehno aku tak buange ulun wis tanggap ing sasmita kang sarta ulun wis mangerteni apa sing dadi gembolaning rasa Briyudrata. Anggonmu nandhang susah awit wis sakwatara lama anggonmu bebrayan kelawan garwamu kekarone ya kuwi Dyah Ayu Retnadi lan Dyah Ayu Retnadati ewadene. Hingga seprene durung pinaringan wujute momongan kuwi kang andadekake jeneng kita Briyudrata manjing sajroning alas anglakoni tarak brata. Rak ngono ta Briyudrata? Lho nggih lakar kados mekaten Duh Pukulun. Briyudrata wonten dawuh saka wantring tapa bratamu Hyang Pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya mrepeki marang jeneng kita kula Briyudrata Nalendra ing negara Magadha. Mangerti ya? Jeneng kita ing Ripalungguhan iki pinaringan kanugrahan wujute dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa. An samar pamoring suksma sinuksma ya winahya ing ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning warana parlen saking dedaharaning para Jawata sinebat pelem pertangga jiwa pancen kapranyata lajeng gandeng ceneng utawi sambung arapetipun menapa pelem pertangga jiwa kala wau kalian kula ingkang dereng gadah momongan Duh Pukulun. Briyudrata kula wonten dawuh pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki gawanen kondur ana ing negaramu negara Magadha. Sakwise mangkono garwa kita kekarone kinen dahar wujute dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa iki mau. Kanthi cara mangkene muga-muga ingkang dadi sediamu bakale kasembadan garwamu kekarone bakale nggarbini. Waduh, ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene Paduka Pukulun Narada sampun ngudaneni menapa ingkang dados panyuwun kula. Ya mara gage tampan ana wujuding pelem pertangga jiwa iki. Aja suwe-suwe anggonmu malah diening baliya ana negaramu Magadha selak dadi panganti-antining garwamu kekarone. Mangestakaken dawuh kepareng hamba nyuwun pamit Duh Pukulun ya. Duga kinawa ati-ati aja nganti keri Briyudrata.
iku saknyatane kunjang seret winangun mengkeremon ngaluri rene tanuni rinangka kiranan merasakan diarasi Hanjarah kang puspitorum kasiliring samiron nombre kadung ko ngas gandanyo maweh raras lenaning driya prasasat kadidene ngentosi sileming palwa gabus kumambanging watu item angrantu dhateng rawuh paduka sinuwun sakmangke sampun katingal kondur wonten nagari Magoda tobat kula ingkang rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sinuwun iya garwaning pun kakang wong ayu kekarone wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestune pun kakang tumuli tampan paripih kula pundi andayanana kasantosan kados pundi do sinuwun anggen paduka hanilar praja menapa sampun antuk damel mahas ing asepi meminta mring kamurahaning para Jawata wis yayi antuk pamujimu pun kakang wis kasembadan nalikane pun kakang nindakake tapa brata mapan ana madyaning alas kedadak ana rawuhe Bathara Narada ya sang Resi Kaneka Putra paring dedaharaning para Jawata wujud pelem pertangga jiwa saka dawing Hyang Narada pelem pertangga jiwa iki kinendahar garwaku kekarone Areknadi kelawan Areknadati ya kanthi lantaran pelem pertangga jiwa iki bisa dadi jalaran utawa pancatan Prabu Bryudrata antuk
nugrahaning Bathara wujuding momongan Yayi Retnadi lan Yayi Retnadati. Permaroreh mangasa ngambreng kadi karonaning kaswasih ring marga Hamalatkum ore sang ganda mastrat maca lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Yus Hamara Mayanto ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramodita menawi makaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelem pratangga jiwa kala wau do sinuwun tobat ampun kados mekaten lho Kakang Mbok kula inggih kepengin anggadhahi turun saking sinuwun Briyudrata Yayi Siadi kuwi tinemu bojo enom supaya Siadi aja nganti ndisiki marang garwa sepuh ingkang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik ampun ngantos mekaten Kakang Mbok menawi mekaten menika naminipun menang-menangan menika tegesipun mboten adil nadyan paduka menika garwa sepuh adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah mbebayani kula kemawon sinuwun ora aku wae kula kemawon aku wae kowe sing enom sing ngalah wis aja padha rebutan ya wong ayu ni mula pelem pratangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu kekarone yen wis kok paro yen wis kok sigar pelemau enggal daharen yen sliramu sekarone padha-padha ngarbinine tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini menawi makaten do sinuwun kader ngraos kula tan bangkit pinambeng daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa tobat kula aturi maringaken pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun nyoh maragage tampanana wujuding pelem pratangga jiwa iki nini dosodyaning sun Gusti walasa dase kaswase margiya lara asmara arang-arang ugong mangarang tiang paringa usada
ingkang cinarita pelem pertangga jiwa kang amung sajuga binelah sinigar dados kalih peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro peleme sing lanang nggur siji sing mangan bojo loro wis kaya ning film-film kae nalika semanten pagedonganing lampah putri kekalih nenggih Sang Retna Didalah Retna Dati wis nggarbini lumampahing wekdal sak kedheping netra kedhep sepisan sak candra kedhep kaping kalih rong candra telung candra papat lima enem pitu wis wancik wahyaning mangsa kala jabang bayi medal saking guwa garba miyak langse gumbara giri kocap ana kaelokaning jagat bayi kang wis den lairake dening garwa kekalih amung wujud separo-separo waduh sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadurna tobat sinuwun teka kedah kados mekaten lelampahanipun kenging menapa lairipun jabang bayi mboten jamakipun manungsa limrah wujudipun namung sepalih mekaten sinuwun oh dewa kula nyuwun pengayoman teka kados mekaten lelampahanipun ingkang kedah kula sandang lelakon iki mesti bakal jejereng wirang marang asmane Prabu Briyudrata ing ngatasé aku iki Nalendra Gung Binetara ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujute mung separo-separo Yayi yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh ora wuru ngomong bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase ngurip tobat lajeng kersanipun kados pundi sinuwun mumpung durung ana sing ngerti kahanane Atmajaku mundak bebangeras maning Prabu Briyudrata kene anakmu tak buange ana sajroning alas duh sinuwun menapa paduka badhe kami tegan dhateng putra paduka piyambak ikhlas naya Yayi Atmajaku kang wujud ora wantah janma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendraning pun kakang tobat nanging punika putra paduka do sinuwun ora sah ndadakaken gunem kang tanpa guna mara gage wenehno aku tak buange ana alas ora sudi aku duwe anak sing kaya mangkono tak buang ana tengah alas supaya tetep arum sing dadi asmane Ratu Magoda
surya sumerat ing samudra miwang Wanadri jurang jero ana rasiluk anakku senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah nanging sejati atiku banget ora negakake kowe mapan ana ing tengahing alas kene nanging iki mujudake siji-sijining srana supaya ora kawanguran dening kawulaku ing negara Magadha yen pancen iki mengko kowe dikodratake uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu mundak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa biyo aku Nyai Jara sing mbau reksa alas iki wiwit mau aku mambu wujude getih tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan lah kok dadi iki ana wujuding bayi mongko bayi iki wujude mung separo-separo biyo manungsa kok tega banget kowe buang karo anakmu ora sumbot karo lehmu gawe mbiyen lehmu gawe cengklak-cengklik senenge ora jamak bareng anak wis lair bayi ora salah bayi ora luput kok buang sanggon-nggon iya bayi iki bakal tak reksa gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo kowe tak paringi tetenger Joko slewah ya jabang bayi Joko slewah sing dadi tetengermu aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe uga tak tambahi jeneng ya kuwi Jara Sando amarga ngempek eyom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara senadyan wujudmu ora lumrah nanging aku ngerti sing dadi karepmu lambemu wiwit mau klomat klamet merga kowe wiwit lair ora nyecep susune mbokmu yo aku arep nyusoni kok ya wis ora metu pendel kuwi malah mambu mbako ya nang kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age enggal gede sinartan aku bakal njaluk karo sesembahanku ya kuwi Sang Hyang Bathara Kala dewaning setan supaya wujudmu bisa gagah prakosa ya nang
banyu keke nubuhaken ing bebayu kasiram ing jabang bayi ampre sakti lan kalangkung sakti lahir uga batin dina ganti sasi sasi ganti taun lalu diwasaning wanci Joko Slewah ya sang Jarasandha den dusi kalian banyu gege dadya gedhe dadya diwasa gagah prakoso sentosa dada baune halamun Cinandra kalamun Cinandra solahe Jarasandha panyayah lintang panjrina
omah wahyut Jara sandhap kura rupa mangasas kadit pangsam talka prapal selo kapalasa satu lumayu mangungsi kagiat aku kang jogo-jogo bumi Allah arca mandhik sejatining alam ingkang tinudenging jagat Biyung ana apa ngger Jara Sandha miturut kandhane Biyung Jara Sandha ya Jaka Slewah iki mung anakmu pupon mung anakmu angkat lah banjur wong tuaku sing sejati sapa Biyung blakakno Jara Sandha piye mangerti yo kowe kuwi sejatine dudu putraku nanging kowe kuwi putrane Nalendra saka negara Magadha jejuluke Prabu Briyudrata Prabu Briyudrata iya lho layan pancene kaya mangkono tegese aku iki anake ratu iya kowe kuwi putrane Nalendra ewadene ibumu kuwi ana loro ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati yen pancen aku anak ratu kenang apa kok uripku lairku ora mapan ana tengahing alas Biyung Jara Sandha piye amarga biyen lairmu kuwi ora wujud manungsa lumrah lairmu mung wujud separo-separo lairmu sak sigar dadi sing saka guwa garbane Dewi Retnadi tangane ya nggur siji tangane sijine ana guwa garbane bojo keloro ya kuwi Retnadati tumuli lingsem utawa isin bapakmu Prabu Briyudrata tumuli kowe dibuwang ana tengahing alas kene ing pengajab kowe tumekaning pati nanging Gusti isih ngayomi karo kowe Bathara Kala dewaning setan isih ngayomi karo kowe lumantar tanganku bayi tak rumpaka satemah dewasa ya dadi kowe kuwi Jara Sandha woi alah Rudamong tak lerekina tak duka yayasinipi hati yang satelek ora pantes urip sing jenenge Briyudrata ing atase manungsa nanging babar pisan ora duweni jiwa kamanungsan mentala tegel tega karo nasibing anak sing tak jaluk mung pangestune Nyai Jara mbokku tak jangkae negara Magadha
patenane manusa sing jenenge Briyudrata ae. Dadi dina iki kowe Jarasandha bakal lumarep ana negara Magadha. Briyudrata arep mbok pateni. Pancen bener, mbok. Pancen kudu kaya mangkono. Nanging aku mitungkas. Nanging mbokmu Nyai Jara paring piweling karo kowe Jarasandha. Simbok arep meling apa karo aku? Sakwuse Ratu Magadha Briyudrata wis mbok pateni, ora wurunga iki mengko sing bakal dadi ratu kowe. Sing bakal dadi ratu ana negara Magadha kowe. Mbokmu Nyai Jara meling. Dina iki ana ing negara sing tansah ngugemi ing reh kapercayan lan kapitayan manembah marang Gusti kang murbeng dumadi. Sawuse Jarasandha iki mengko dadi ratu, kiblate wong sak negara Magadha kudu mbok owahi. Kiblate wong sak negara Magadha kudu mbok owahi. Para kawula aja mbok olehi manembah karo Gusti sing nyipta jagat. Nanging kudu manut karo agamane mbokmu sing ngrumpaka kowe ana alas, ya kuwi agamane Nyai Jara. Para kawula ing negara Magadha kudu mbok nyembah marang Bathara Kala dewaning setan. Ngestakake dawuh, Mbok. Yen wis kabeh mbok nyembah kelawan Bathara Kala, supaya anggonmu dadi ratu bisa langgeng. Supaya anggonmu dadi ratu bisa awet, bisa kuncara saindenging jagat raya palibasan Anyakrawati ambau denda. Ana paribasan jer Basuki mawa beya, kelakone Panjangga kudu mawa pangorbanan. Kudu ana tumbal kinarya adeking ratu. Apa sing dadi tumbale, Mbok? Kowe kudu nganakake upacara syukur sing jenenge upacara syukur sesaji ludra. Sesaji ludra iki syarat-syaratane utawa pitukane kudu nyembelih ratu cacah 100 negara. Nyembelih ratu 100 negara, ndase lan getihe ratu 100 negara mau konjokno marang sesembahanku, ya sesembahanmu kamu dadi ratu mapan Magadha, bakale awet, bakale kondang Jarasandha. Wis tak dawuhmu, Mbok. Nyuwun pangestu. Briyudrata! Bojleng-bojleng iblis laknat padha jek-jekan. Aku wis tekan ana ing negara Magadha, ana pawongan sing ngendhek sing dadi lakuku. Sapa kowe? Aku Warangka pepatih mapan ana ing negara Magadha. Jenengku Patih
Tameng Yuda. Patih Tameng Yuda pancen bener. Dampyak ninggal tata krama, ninggal Subasita kang sarta yuda negara. Sapa sing mbok goleki? Dudu kuwi sing tak goleki. Aku goleki Ratu Magoda sesem arep tak bondo tangane, srimpung sikile, babat gulune. Apa dosa kang sarta kaluputane Ratu Gustiku Prabu Bryodarata? Dosane digendong lupute dindet, kowe ora perlu mangerteni tumrap kesalahane Ratu Gustimu Bryodarata. Sing baku kowe gelem nyimpang iwa utawa nyimpang nengen apa ora? Aku ora bakal sumingkir saka papan iki. Wis dadi kewajibane Patih Tameng Yuda, ya kuwi njaga ngreksa marang kawibawaning ratu. Tak loke sadosamu kowe. Hey! Ayo. Hey! Ayo sing seru. Yo! Ah! Ya! Wah! Tuh! Eh! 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 Ah! Eh! Ah! Jabat nganggo pedang Kiai Samber nyawa, oncat nyawamu Tameng Yuda. Iki wonge, iki dapure. Yaksagara upari sedeng Alendra, yaksa alaku ingkang malawalaya ingkang ngusik to ngusik. Iki sapa iki? Wanuh-wani ngrusak kayuwanan katentreman ana negaraku, negara Magoda kene. Jenengku Jara Sanda. Mestine kowe ora lali, mestine kowe ora pikun. Biyen kowe nate mbuwang jabang bayi kang wujude mung separo-separo. Anakmu sing mbok buang saiki wis dewasa, jenenge Jara Sanda. Ya aku iki. Ayo, arep apa kowe? Oh. Betul. Jara Sanda anakku. Oh, anakku wong bagus, anakku wong jentara. Pun Rama nyuwun aksama ya nggih. Pun Rama banget ngonjokake rasa syukur marang purbaning Gusti.
awit anakku wis dewasa kepara gagah prakoso prawiring yuda pun Rama wis rumangsa ora pantes dadi ratu ngendhaleni kendho kencenging negara awit aku ngrumangsani nata keluarga wae aku ora pecus mula kanggo srana panebusing dosaku aku bakal lengser saka negaraku negara Magadha tumuli kowe bakal tak wisuda dadi ratu mapan ana negara Magadha kene ya nang piye aku mbok kon dadi ratu yo ora susah mbok perintah calone ratu Magadha kene iki aku nanging aku gelem dadi ratu Anyokrawati ambau dendho ngenyam kawibawan ana negara Magadha yen mbok wenehi bebono yen mbok wenehi pisungsum gumblundunging ndiasmu Priyadrata